budal yang Bu Linda nek motor teko, aku gak ora nek motor Mas Haris sabene. Kali tinggu emper iki empere pemirsa jadi Piro? 16.000. Ya apa? Sapa ae? Kayak bibit 9.000 Mbak Erna. Ning kono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Rismani Sejiski pemirsa, selamat siang. Beduk-beduk iki tangi turu terus lempet-lempet ngobong-ngobong nyapu wis bar kabeh. Soalnya iki dari tadi pagi aku mendarat pemirsa di rumah Ibu Linda karena nanti malam ada acara lek-lekan atau jagung. Karena besok pagi omahe sing ngarep apa ngadeg pemirsa, mohon doane semoga lancar. Kayak nek elangan apa-apa. Lah, iki hari iki Mas Haris ki jualan. Lah, tapi nek mau duwe adik kene uang belas mending ngono. Wis tak dinteni paling sampai awan. Terus tak WA aku tanggung tak WA piye Mas ngono. Apa diresik ngono. Ya wis HP-ku tak bersih yo, HP-ku tak ces. Aku nyapu lempet-lempet wis bar kabeh aku apa budal yang Bu Linda nek motor teko, aku gak ora nek motor Mas Haris sabene. Terus lho jare pe dresik wis tekan omah aku ngono ndlelah. Gak sida bakul pemirsa. Utah pemirsa. Padahal wis tak sarano Mas. Goreng ning kono. Halah kok burung 5 kok ngurung ning kono. Ya wis tak gorengno. Lah ngene iki terus ndekekne freezer sapa? Freezer kubek. Iya, ditokno kabeh daripada kuwi. Kita dibongkar aku tak ndang rono. Jujur iki. Belum rezeki pemirsa berarti iki. Kino iki urung rezeki berarti. Es batu wis kadung tuku. Jualan ning masjid, ini masjid Anada pemirsa. Es batu tuku piro? 16.000. Ya apa? Sapa ae? Kayak bibit 9.000 Mbak Erna. Motor ketoke mlaku Mas. Mbak Erna 6.000. Bibit tuh 9.000. 15. Indah nganu pemirsa iki nganu ora jelasno ora klarifikasi ora apa iki omong-omongan. Linda iku ngetekno omah iki. Ceritane dia kan pas konge sakit pembagian pemirsa. Maksudnya bukan pembagian warisan bukan. Konge sithik-sithik pengen nyangoni anake. Lah konge adol sawah 1 kan sawah konge 2. Didol sawah siji. Adol sawah siji iku dibagi 2, Mbak Bagi Erna. 3. Bagi 3 Mbak Erna, Pak Linda tapi terus mari ngono sing kaya Linda kon wujudno. Omah sing Mbak Er kon nganu terserah Mbak Erna, terus bagiane Pak dinggo. Minangka berobate Pak No, jadi Pak masih punya sawah 1 minangka pangane Pak sawah 1 dinggo apa pangane Pak maksudnya dia tetep diopeni Linda kan sing paham tentang sawah soalnya Pak saiki lagi wis real wis gak iso kerja buat bapakku pemirsa. Dadi wis sing ngopeni sawah kan sik siji to. Sawahe di kabeh anake ditakoki kon ngopeni sapa sing jeneng. Jadi dikon ngopeni aku sing dinggoni Pake tapi aku gak iso. Mergi urung paham tentang sawah. Terus mari ngono digarap bojone Linda. Lah terus mari dhuwit Linda dinggo tuku dikon wujudno omah ngarep kuwi ben Pake ayem. Ono pemirsa. Ini bukannya kena klarifikasi, ya bener. Suaminya Mbak Linda itu bekerja keras bener. Jenenge wong duwe rezeki dhewe-dhewe pemirsa. Semua orang belum tentu punya gaji, tapi semua orang punya rezeki masing-masing. Contoh iki wis berusaha lho iki. Wis berusaha gak apa-apa orang rezekine berarti dina iki.
Walah wis digawa ya paketane. Wis jogo-jogo nek udan. Iki jas udan di sini. Jas udan, iki jas udan. Ben kono ae wis. Medun kita lho. Medun sosis tok. Sosis itu wis goreng 5 pemirsa wis. Ya piye Udah kene pisar, sesuk diinget digoreng neh. Nang bengi rene acara iki, wis ora apa-apa. Untung goreng saiki yo. Nang goreng akeh mumet malah aku. Iki paketan iki jas udan. Pikirku ngono nak rame nggo saithik pikiranku ngene pemirsa. Sosis entek, engko terus nak rame, engko terus marane udan, aku bakul jas udan. Lah kok malah kabeh ora enak terus kabeh saknambane. Jas udan teh adil kresek. Kok malah sik. Kayaknya sing teko blas, Mas. Kayaknya sing teko blas. Blas. Wis loro ya langsung wis. Paling wis do bosen paling, Mas. Jura apa? Ya Allah ngono digondol iki. Turane marim. Katut tok. Pokoknya besar. Iya, usung-usung pemirsa soalnya nanti malam mau tidur di sana. Wis abrakan ning kono kabeh. Recipe foto anu, Foto apa? ST. Wes sih, Udah pernah ngirim ST? bukan kok sore-sorean. Iya, bakal sih. Kan aku mati pacet 12 tahun. Entek 600 Nama sapa? Yuk, dia pasrah gitu. Yuk. Lah mau Pak motor ndi? Sampeyan dhewe lah ya. Bangetan rono aku bedal dhewe ya nek mang tak kira goncok aku mampir wae maksi nek ngono. Jam di tagene coy. Ya. Ki sing tak go bakal nggo ngubungi iki belum satur kono. Iki jajan kongguanku ijek tak gawa engko ben kepangan ning kono enek wong akeh. Kali aku tak kudu motor. Lapor ini diadal, Tro. Paling dibeli ya. Kamu ban? Lha iku kon ndi semen? Pentol. Levis. Karena piye yo? Ben Iya digodhog kuwi ya. Maksi. Gak usah, jere. Onda nganggo kok piro barang jere. Apa iki? Ya wis dekek nang selorokan. Ndak Jawa. Sing tinggu. Dekek nang ngarep, dekek nang Ka pemirsa wis mau kumbunge wis ditata. Sik ning kene sik ya. Lah aku tadi apa Mas aku Ya kumbunge wis ditata dadi sing bakale tinggu emper iki empere pemirsa dadi omahe wates iki terus iki iso empere ngono. Tambahan omahe sakmene. Watese kae terakhir kumbung ya lho. Kumbung sing kae. Terus mulai noto iki wis ditata mau. Siji ngono kuwi. Pokoke watese sing kene kono. ya Mas Jajan ya. Mas jajan ya. Mas jajan ndi? Ndi? Mbak Puji, ambek ayah ya. Uangnya mana? Iki dek marin iki bangun tidur, makanya pakai ketengan. Kita turunnya di aku ya Mbak Marin. Bangetan lu iki. Ngene Bi. Mbak, kok kene nang kamar Mbak, Mbak semua aku penang bayang ae. Aku ora ngarep ora turu aku ndak. Paling lo anak urun turu kaya turu dhisik.
Kita abune mbok temara mantara ya. Iya, kenapa aku jadi Iya, jono duit. Lali di pentol pemirsa aku tak godhog lho. Jadi pangan. Bisa kuai. Apa sayang? Terus persiapan dulu sama telur. Ih, wis tak godhog. Ini apa? Gak boleh melek, Adik. Kenapa tang? Terus gak tanak mesti ngomong. Kayak apa dik? Kayak wis di. Iki kan. Ya Allah, Gusti. Apa dik? Patene dik. Apa nih lah iku? Karena Adik. Kok ngono lah? Komporku nek iki. Kare bak koyo ngono apa nih yo? Mbok gak ora aku. Karena kamu gue dingin ya nanti kacang nih. Wis dintas. Iki lho. Oke, kok kalau goreng. Kok bumbune? Di iki yo. Iki wong masak mang nyambel Habis. udah lele. Iya yo Wis Mas. gosong apa ora lingko ke mbok kene. Apa kan? Banyu. Tadi kayak banyu Mas. Ini lah ini. Lah kudune banyu ben ora lala-lala yo. Entek atake. Gas entek, gas. Kok apa nih coy? Karena Kaget dik. lah tak kederim komporan ngono. Gue laporan Billy Dewi jadi sekian juga apa nih Bi? Dik mang yo wes Mas. Tapi Sak bendina ngono jare Mbak Linda. Aja sembrono lho Mbak, ora gas aku narani wi. Menurutku kompore regulatore mosok. Kalau ngono iki pas ora pendel digawe kok ora anu ya. Dandak-dandak masuk. Pemirsa wis entek iki lho dimakan bersama nek mau. iya ngeten. Yang tak isahi, yang mandi, pe buah, Bener ndi? yang kawan kecil. Ini kalau panas ya? Lagi tinggal. Panas. Berarti gini nih kayak ning kono ibaratnya. Iya betul. Gak malah nyamar nah. Masa bolongannya besar betul. Malah error. Ini gak panas. Panas tenanan ya, Dik. Panas. Iya. Kamu kena kok? Waduh. Berarti dia mau gini nih, kayak kejadian kayak neng komporku sing siji ku lho, Dik, sing dikei kanu. Iki kompore. Gak sing diku dodol. Ini kecil. Kadang genine neng nganu. Neng ngarepe ini ya. Bolongannya gak pas. Pas ikune lah iku lho. Lah ikune gak pas. Nyamar wi, nek gak karo ditungguri. Ini pas pertama kok waktu itu.
Engko nek wis cetakan kedua ketiga ya ora iso. Ngono ya. Iya, Dik. Cara kayak dinding. Iya, dinine ning kono dinine ning kono. Orang-orang kayak tekanannya dinding kan, Dek. Bolong gitu ya. Ije, Ini malah ngalah yang besar. genine malah nang isor. Kayak kadang ning gas kusing iku lho. LPG sing tanggo dodolan kuwi kadang lho, Dek. Itu sendiri sih. Kowe ngerti LPG ku kadang sing tanggo dodol genine ning jero. Lah kuwi lho iki contone. Nyamar wi nek mbok tinggal. Lah yo makane kuwi. Ini rambut buka gitu. Buat nang ndi, Dik? Neng Tawangrejo. Ya pemirsa, kita akhiri semuanya videonya. Terima kasih buat sahabat manusia di mana berada. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari kami keluarga manusia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.